Kalau rek tukun rek murah pol yo, mek 175 juta. Iki lokasinya strategis, tidak karo Exitol Belahan Rejo, tidak karo RSUD Sehati rek yo. Teko jalan raya karek melaku tok. Murah yo, mek 175 juta. Ukurannya 5 kali 10 yo. Tepatnya di Desa Selempit Kedamaian, wis area berkembang rek yo. Sampeyan gak duwe isok kredit tenang ae mumpung ono promo 17 Agustus DP ringan-ringanan ae. Engko le masalah DP karo angsurane langsung japri via WA yo. Wis saiki ndelok omahe ae. Ayo Cak langsung Cak. Lah iki wis oleh pager loster ngene iki rek yo. Apik engko le masalah cat sampeyan isok custom njaluk warna apa ae. Pink isok ireng hitok wis sembarang rek yo. Lah iki karpot ombo rek yo, mobil sembarang yo isok mlebu yo, kaya Avanza sik mod lah. Fase tampak depan wis kayak ngene, Skandinavian rek yo. Engko nang kono iku ono lampu hias wis ono cendeloe yo. Terus nang kene iki kena gawe parkiran sepeda motor. Iki gak free sepeda rek yo, ngawur. Kadang arek-arek iki free sak sepeda ta Cak. Enggak, iki sepeda tukang yo. Wis. Lah terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor rek yo. Enak rek yo, terasan kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak ada dosa yo. Wis ngono ae. Cak, langsung Cak. Kuseni Almini anti rayap yo. Lah, kene iki ruang keluarga rek yo, gawede, ruang tamu to orang keluarga super gede rek yo. Cara ngono kena gawe nyeluk wong sak RT rong RT sik mod lah. Plafone Cak sepilno Cak, PVC yo. Lampu hiasnya si UTW rek yo. Lah, terus nang kono iku ono jendela permanen. Yo, dadi omah iki pencahayaane apik rek yo. Menghemat listrik jare arek-arek yo. Dadi lek awan sampean patenono yo. Wis, kamar anak loro, lagi kamar pertama Nah, iki rek ya kamar pertama area iki kiwir ngono iku ya. Engko sampeyan nang kene karek kono gordene tok. Plafone wis PVC ya. Wis, langsung Cak. Iki kamar kedua Kamar kedua padha rek yo. Wis gawede, wis ana cendela anti pengap ngono iku ya. Wis, langsung Cak saiki. Lah nang mburi iki rek yo ana pintu nah menuju area dapur ya. Iki ono dapur ngene iki, kene nggone kompor, kene nggone wastafel. Lah sebelah kanan iki ono kamar mandi rek yo. Wapi engko klosete isok custom. Biasanya klosete duduk isok, joko isok, dan digas. Iki ready unit rek yo, siap pindahan yo. Wis. Terus nang kene iki ono area home service utawa laundry room, area cuci jemur rek yo. Terus tak ke pembuangan kok nang kene wis tak ke kran rek yo. Ndukur iku los ngadep langit yo. Wis ngono yo. Oh iya, omah iki lokasine Dek Selempit Kedamaian, tidak karo Exitol, teko Exitol Belahan Rejo cuma 3 menitan saja, teko RSUD Sehati Ciwidek, teko jalan raya yo Ciwidek rek yo. Area berkembang diapit perumahan-perumahan elit rek yo, seperti Citraland, wis wake pokoke nang kene rek yo, lingkungan perumahan. Wis ndang digas info lebih lanjut mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.